Ngeten iki ngaji niku golek wis kadung nang hikam yo lali. Golek wis nang fikih niku nggih yo terus plek. Bahas fikih yo lali kadang maneh. Ngeten niku bener. Man utawi sapane wong kuwi takodo. Lamun dadi rusak apa wudune man. Wong sing wudune batal, berarti kena hadas. Harum boko haram alai ngatasi man. Opo arba'atu asya'a papat pira-pira suci-wiji. Di dalam hadas niku dari sisi berat dan tidaknya cara menghilangkan hanya terbagi dua. Gini ku hadas cilik, hadas gede. Karena cara ngilangnya hanya hadas cilik dengan wudu, hadas gede dengan mandi. Hadas dilihat dari sisi larangannya, hukumannya terbagi menjadi tiga. Hadas cilik, hadas gede, hadas akbar, luwih gede. Hadas cilik sing dilarang papat. Hadas gede ditambahi maneh papat niki niku hadase junub. Nah, dilarang maca Quran, masuk masjid. Ini papat ditambahi 6. Terus luwih gede maneh akbar. Tambahi maneh wong head niku istimta dan ditolak. Istimta apa istimta niku guys ngalap suka bena surah warubah. Seneng-seneng lan ditolak berikut maca Quran. Oke maca Quran kabeh iki gak songo niku. Sing kene wau tambahi 7. Berarti sing hadas gede 7, hadas super gede songo. Hadas cilik 4. Mulane hadas niku ana 3 dipandang dari sisi beratnya larangan. Tapi kalau dipandang dari sisi beratnya menghilangkan cuman ada 2 karena menghilangkannya hanya 2 sistem. Teng mriki wong sing hadas cilik niku dilarang siji salat. Coba jangan-angen Pak. Jangan-angen sing temenanan niki saking bersih Gusti Allah, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Gusti Allah niku bersih, tidak pernah aku tidak menerima orang yang bersih. Hanya gara-gara hadas cilik sentuhan karo wong wedok rodok syahwat ukur-ukur ngono to salat ora oleh. Kau oleh sholat. Jangankan sholat, menyentuh kitabnya pun nggak boleh. Ini kilo nudul kan. Mulai hadasi rodok gede, junub. Kenapa junub? Niku roh syahwati gede. Wong junub niku ora syahwat apa yo iso wae. Nggih to? Halal niku Pak, halal. Tapi walaupun halal mesti karena syahwat. Dengan syahwat yang semacam itu berarti nuruti kepinginan. Dengan nuruti kepinginan itu akhirnya dihukum karo Gusti Allah. Maca kitabe ora oleh. Masya Allah. Jangankan maca kitabe, mlebu nang daleme pak ora oleh. Wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban ila abiri sabil. Niki saking bersih Gusti Allah. Lho krana nuruti syahwat niku mawon sing rada gedhe niku dilarang mlebu dhateng daleme. Syahwat ukur-ukur, nafsu ukur-ukur. Ngono lek nyang sentuhan kan rada ukur-ukur ha. Niku gak oleh nyekel kitab, apalagi kalau sampai ngelakoni perkara haram
gak boleh deket nang Gusti Allah. Gak diterima karo Gusti Allah. Makanya kalau orang-orang kok makanane haram wis lah gak iso kok tangi tahajud ya ora iso, kok sabar ya ora iso. Lho teng niku. Panjenengan kok tangi bengi kon wiritan gak iso. Wong alim masyad mboten saged. Gak percaya lah sampean undang bidaan ngono ae. Wabe masyarakat sing salat gak salat, ibadah gak ibadah diundang. Yakin sing asale ngomongi kemolan tak glodak-glodak itu pas dimulai, mari kita mulai astagfirullah. Turu. Wong ora sing ibadah turu. Dadi gak jagongan ora. Jajal nang masjid ngoten mawon kaya maca khutbah. Alhamdulillah. Turu wis. Mboten saged connect, Pak. Gak nyambung. Kenapa? Karena anggota badan kula lan panjenengan bisa berfungsi karena energi. Energi niku saka halal akan melakukan yang halal, energi saka haram ya akan melakukan yang haram. Energi saka subhat ya akan melakukan hal yang subhat. Makanya di dalam masalah energi, di dalam masalah makan, kok ngati-ngati kon nedoi saka telu. Siji perkara haram, nomor loro subhat, nomor telu halal sing melebihi kebutuhan. Karena niku akan menghambat. Karena kapan weteng niku wareg mesti anggota luwe, lek kapan weteng luwe anggota wareg. Gak nuntut, mulai lek weteng luwe kan ya meneng. Ya turu ya angel. Lha niku. Niki anu salat. Nggih. Misalnya kadang dono belum dibersihkan kok itu tak sengaja dengan dikir siri belum suci gimana? Jangan dikir siri dikir jahri ora apa-apa kok. Sing gak oleh maca bukan sing gak oleh niku maca Quran. Dengan diniati ibadah kelawan maca Quran. Nek zikir ora apa-apa. Maca Quran tapi gak niat ibadah dengan qiraah. Karena ngapalno. Gak apa-apa. Ngiling-ngiling gak apa-apa. Karena mulang. Panjenengan dadi guru TPQ. Taman Pendidikan Qiraatul Quran ya apa ya? Nah, niku dalam keadaan khet, lek junub kan ora pati pantes lho wong sik iso adus ya. Ada kan mboten saged kan. Lah ini bagaimana? Ya wis ulango. Muridé keliru ngelingno ya ora apa-apa. Bicare haram aku ora maca Quran, ora ibadah karo maca Quran ibadahi ngrono ngelingno. Krana belajar. Mboten napa-napa. Nah, panjenengan zikir dengan siri bagus, jari mawon ora apa-apa, apa maneh siri. Nggih, terus wonten malih. Haram melakukan sholat senajan sholat sunat dan sholat janazah. Karena khabar layak balullah sholat ahadikum idza ahdas hatta yatawaddoa. Gusti Allah ora nrimo salatmu ketika hadas kecuali wudu. Dan dawuh Gusti Allah, fa idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi rusikum wa arjulukum ilal ka'bain. Kecuali bagi fakih ini kena sholat fardu duduk sholat sunat karena menghormati waktu dan wajib qadha ketika sudah bisa menemukan alat sesuci dua. Nah, menurut ulama Syafi'iyah yang maknanya sholat khutbah Jum'ah, sujud tilawah, sujud syukur. Nah,
sujud tilawah, sujud syukur. Tapi niki teteng hadise ora enek. Menawi sujud tilawah menika satu sujudan atau satu sujudan, sujud syukur ya satu sujudan. Enggak ada 1 2 sujudan kecuali sujud sah. Nggih. terus nak ngotot itu untuk menambah kekurangan yang akhir itu nopo antos salam akhir salam yang selesai. Jarang paham kula. Jajal makmum masbuk niku untuk menambah apa sampai salam akhir. Pak Anu yo ono pertanyaan ngene. Anu kula ngapunten dereng mafhum kali sing panjenengan sampaiaken. Makmum masbuk misal tirang 1 rakaat itu berdirinya bangkitnya kembali itu loh. Apa imamnya salam Oh, salam pertama apa salam kedua? Nah, nggih. Jadi panjenengan harus sampai imam salam kedua. nggih. Mulane kula ngoten iku kersane sing mboten. Oh, nggih. Nggih, salam kedua bukan salam yang pertama. Nggih, nggih. Jadi anu berdirinya menunggu salam pertama apa salam kedua ngoten jelas ngoten. Nggih niku salam kedua niku mungkin nanti geger ngoten niku. Dalam masalah napa niku namine dalam salat Jumat. Waktu mari salam pertama terus padha grutuk-grutuk wis cukup apa ora. Nah, imam ketika salat imam salam pertama ini apa sudah cukup kita keluar dari jamaah. Itu memang khilafiyah, tapi yang jelas dalam rangkaian salat jamaah dengan imam salam kedua itu rangkaian daripada salat. Berarti kita masih menunggu sampai imam selesai salat. Selesainya salat adalah selesainya salam yang kedua. Walaupun yang kedua niku selamat. Buktinya kalau setelahnya salam pertama kok hadas kemudian salam kedua malah batal salatnya. Berarti kedua niki merupakan bagian daripada sholat. Nah, selama imam belum keluar sholat kita masih dalam keadaan mengikuti imam. Ngoten. Wes, nah, nggih asline niku fa idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum niku sholat. Ma huwa sholat wa ma adraka ma sholat niki masih simpang siur. Ada yang mengatakan salat niku zatul arkan, zatul ruku' wa sujud, berarti ora nek ruku'i ora sujud ora diarani salat. Yang sehingga ketika tidak ada salat ke sujud tilawah, sujud syukur lek duduk salat berarti dengan tanpa hadas pun enggak apa-apa. Dengan hadas pun enggak apa-apa. Hal ini seperti yang dilakukan oleh ulama Hanafiyah. Nah, cara Imam Syafi'i sujud tilawah niku bermakna salat. Sujud syukur bermakna salat. Berarti kudu di wudu lan kudu nutupi aurat. Tapi cara Hanafi mboten. Sujud syukur sujud tilawah mboten kudu. Wajib hadas ora apa-apa krana duduk salat. Kenapa? Karena waktu ketika Kanjeng Nabi sujud, besok apa sujud yang di situ banyak mustahil lek kabeh duwe wudu. Lek dirane ngene. Nah, Imam Syafi'i yo kusnudon yo musakhabat itu biasa yo dawamul wudu ngene ya. Jadi permasalahannya namung niku. Jadi lek di apa salat sujud tilawah sujud syukur kuwi makna salat napa sanes. Nah, dilek asline ila kuntum ila salat faghsilu niku salat niku adalah perkataan perbuatan yang diawali dengan takbir diakhiri dengan salam dengan syarat-syarat yang tertentu. Nah, syarat-syarat yang tertentu ini apakah salat jenazah termasuk salat? Apakah termasuk salat jenazah hanya sebagai doa? Itu beda. Sing ngarani salat jenazah niku doa senajan gak ndek wudu yo ora apa-apa monggo. Itu seperti yang didhawuhkan oleh Sa'labi. Ana sing ora iku bangga salat. Karena sama salatan syar'an. Jarine aqwalul af'al mung diku niku ora enek af'al belas. Ya petang takbiran niku ditakdirno
tanut ngengel-ngengel niku cara mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i, tapi ya sing apik kita melok mazhab Imam Syafi'i sing hati-hati dalam sholat jenazah ya kudu duwe wudu ngeten tadi. Umpama terpaksa pas nang daerah sing angel wudune tayamum mboten mawon kaene lebu iso salat mawon donga ngoten mawon pun tapi kula sembutaken kaya ngeten supaya kula lan panjenengan ora sampai ingkar seperti halnya ketika kanca-kanca ngegulno ngoten niku terus langsung sujud syukur ya ben mun gak wudu ya ben lah gak wudu ya ana sing olehno kan Nabi gak usah wuduan ya oleh sujud syukur lah salat iku nutupi aurat celanane cekak ya ben lah wong mancane ya ora enek syarat yang nutupi aurat kabeh ora enek lah Imam Syafi'i niku krana dipadakno karo salat ngoten prapun. Wa tawafulan tawaf wal sul mushaf lan gawa mushaf wa khablan gawa iku demek mushaf wa khablan gawa mushaf puniki mawon. Dan iki ya sing ditanglet nih masalah salat tahajud niku terus ora nonton film. Nggih. Niku kan dirangkai wonten salat mali-mali no witir apa. Sak napa niku hajat niku asal mboten. Mboten napa-napa. Pokoke panjenengan salat mari turu wis ajani tahajud. Lek gak mari turu ya salatul lail. Wis apik niku salatul lail niku luwih apik daripada salat siang ngoten. Padha karo tahajud. Masalahe wonten sing tanglet mriku ngoten. Lah nggih, sampean salat wong salat hajat, salat witir. Mulane termasuk salatul lail niku termasuk witir niku termasuk salatul lail minimal salat witir. Kanjeng Nabi dawuh salasun darajat. Ana perkara telu sing marakno wong niku oleh derajat. Siji ifsa'us salam. Yen niku mempopulerkan kedamaian. Wong selalu ngajak kedamaian, ngumpulkan salam, seneng damai. Disalahi barang damai niku dihormati karo wong iso dadi derajat. Nomor loro it'abu ta'am. Sregep ngekeki mangan wong. Ora percaya kan bendina atau ben Jumat ngono iki agak imangan sak desa niki ben wah mulya panjenengan. Abu Ta'am. Nomor 3 salatul lail wan nasu niyam. Ini salat bengi keadaan manusia dalam waktu tidur. Dan ini marakno derajat. Nah ini salasun kafaroh lek kepengin dosa entek sing gawe lebur dosa niku ya tak perlu. Niku yang pertama isbahul wudu fil barodat. Waktu adem niki panggah nyempurnakno wudu ning senajan toh adem-adem ngeten iki lho sing ditoru salat pada salat sakwise salat ngene salat maneh mulane bar magrib niku ora usah mulai terus no isaan. Nggo gawe wiritan kok pengajian. Yang terakhir naklul aqdam ilal jamaat, melangkahkan kaki menuju jamaat. Niki iso nglebur dosa ngoten niki. Nglebur baikrin, mbok dosane terlebur apa ora pokoke sing penting lebur. Wong krana dosa niku dicuci ora mesti ilang ngoten wae. Nggih. Iku tambah nyuci kaya panjenengan iku berarti alat nyuci sabun, odok, barang alat nyuci. Tapi kadang-kadang nyuci bakal gak iso ilang regete. Iku bukan krana sabun bukan alat cuci tapi bandel sekarang kok. Clean sabun detail. Ya salat tasbih itu umpamane lamun subhanallah. Mboten napa-napa pun daripada panjenengan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim kedawan kabotan. Lek wis abot turat aja. Mulane sing apik niku al awaqu afdalul a'mal adwamuha. Api-api amal niku sing ajeg wa ing kola senajan setitik lek diangel-angel subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wala quwata illa billah kesel sesuk ate nglakoni meles mergo apa ya tingkatane sing tingkatan ya komila salati kamu salah. Artinya kalau kita melaksanakan sholat belum ada kebahagiaan di dalam sholat. Bahkan dengan sholat saja nggak ada. Padahal kebahagiaan dengan sholat itu saja nggak boleh. Yang ada adalah kebahagiaan di dalam sholat.
Qurratu aini fi shalah, bukan bis shalah. Kita bis shalah saja hebat. Ora fi shalah, la fi shalah niku Kanjeng Nabi tingkatane ngoten lho. Kalau mboten salat maghrib maca surat Muhammad Tabarun pun. Nuwun sae pun jenengan ajegaken pan badhe maghrib minimal surat Yasin, Waqiah, Tabarok niku jenengan ajegaken. Wis seperti setiap dina niku mungkin nek gelem ana tapi sajadah. Mungkin wis lekane telu niku mawon mungkin sampean dikulambahake gak katan ngeten malah dadi kaajek ngoten lho. Kalau khawatir sampean dikaajek. Niku mawon pun wiridan kula niku. Wis Yasin Fatihah Waqiah Tabarok niku mawon. Akeh-akeh niku akeh-akeh niku ora iso ajek. Ngoten darone. Niku bubar maghrib, bubar asar, bubar subuh niku dipun ajegaken. Panjenengan sadurunge turu maca Tabarok niku mangke umpama turu kok terus mati, panjenengan ngajegaken niku terus mati, gak bosok nggih mayite. Ajegaken Tabarok setiap hari. Niku panjenengan insyaallah senajan mati niku mungkin mayite ora bosok di antarane teng niku. Niku jeng melikur nggih. Nggih. Tabarakalladzi biyadil mulku wa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nggih. Yuk, panjenengan wiridan niku kuat apa? Tapi ora usah niati macam-macam, niate tak korup nang pangeran perintah pangeran. Mboten aja kepengin macam-macam akhire dileponi jin stres njenengan. Dan terima kasih. Nggih, pun Al-Fatihah.